Racing, racing. Dore racing, dore racing, dore racing. Neng, ayo main motor-motoran. Neng, ayo main motor-motoran. Daripada motor beneran, pikiran pusing tidak karuan. Belum ada motor, jelek duluan. Belum ada motor. Kok neng wis jelek dhisik. Numpak becak ae. Ayo ra apa-apa nge-grab malah rame sakniki. Neng, kowe ndek ukara apa? Gak duwe. Ora duwe. Kok piye to? Ngenteni. Anggite lek siap ngono. Sugeng dalu diajeng. Nggih, sugeng dalu. Yo ngene iki lho Pak, niki cocok lek didadekne garwa utawa bojo apa istri. Wah iya, dasare iki segan lho. Dasare ayu, meraati, pasuryane mencorong, mboten kados bojone niki. Nyapa? Mosok bojo kok bobote 187. Waduh. Mlebu jedenge mbongkar lawang. Tak sengaja, dadi aku nak tanggapan aman. Lah aku dibojo ki. Lah nyapa? Aku tanggapan omahku entek. Lah nyapa kontak? Lah ya kowe ora pengen ngerti iki polahe piye. Polaku piye? Ayo mesti di inceng. Monggo Mbak. Enjeh, pambutane napa wae? Pambutane Niki wau. Niki wonten gubuk asmara wonten, Wonten. bajing loncat. Wonten. Salam iki. Salam Tresno. Salam Tresno. Salam Terong. Apa wau selendang biru? Selendang biru wonten, nggih. Salam terong nggih wonten. Lah, Enjeh. Ya. Sarengan Kurniawan plus. aselin. Api. Api. Iya lah lali ya. Febri sapa? Mbak Api Febrianti. Afi yang isak kuwi jenenge Mbak wae. Api nggih. Afi yang isak. Jeneng wong Mas menungso Dodo. lumrah. Injih, Pak. Mas Dodo menika asalenipun saking pundi, Mas? Kula saking Bojonegoro, Pak. Oh. Nggih. Bojonegoro. Nggih. Menawi Mas Komet? Nggih, saking Bojonegoro. Oh, sami. Nggih, sami. Oh, nggih. Menika beda bapak, lain ibu. Jadi kalau kali Pak Komen ini mboten apa-apa. Ora nek sambunge apa-apa Nggih. ya, alhamdulillah. Nggih. Tindak mriki kula jam pinten, Mas? Kalau wau kirang langkungnya jam sekawan, Bapak. Oh, sampun Saking bidal? Bojonegoro, sampun berangkat Wah. saking Bojonegoro. Alhamdulillah lancar wau perjalanane. Ngoten nggih. Enjih. Wah, jam 4 wau kula tasih ngedoli tiyang, Mas. Lho, oh, Oh, nggih. ndok wau. Nggih, mboten napa-napa. Merdamel napa mawon kersane sing penting halal, Pak nggih. Oh, nggih. Saged nyukupi kebutuhan keluarga niku sae. Alhamdulillah. Nggih, tiyang Nggih. jalane kedah usaha. Lah, napa niku. wontene. Nggih, Pak. Betul. Nggih. Niki Dibacutke ya, Mas? lakonipun. Nggih. Anu sindene kurang loro. Oh, alah. Kalih langsung napa? Ora sitok-sitok. Wis tegas-tegas. Iya, mau dipasni lho Mas jam 1 kurang seberapa. Nggih, Nggih, kula nggih, kinten pun. jenengan aja ngendikan Dengar pun jenengan niati nyekso. Ora. Nggih, Ah, kira ta eh. aja ngendikan kripik gedang kripik telo ya, Oh, Mas. sik. Iki mau aku ya ndek komo-komo dhewe. Nggih, Kanca-kanca apa ki kanca-kanca penghibur itu kan ya juga punya capek dan lain sebagainya. Ya. Mulai ki mau tak jami, sampean kan wiwite mang 1:30 kurang 5 to. Lho. Terus iki saiki jam 1:30 kurang seperempat. Wiwit kok 1:30 kirang gangsal pripun ta Iki jenengan? mau lho jam setengah. Emang Kula kok awit jam- munggah niku wau jam 10:30 pun munggah teng mriki. Oh wis ta. Oh jam kurang. Mati iki lho Mas. Innalillahi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah saiki ra Pundi kula dole mawon jamin jenengan niku. Wae yo jam 20.000 wis. Nggih, Nah. kinten menika presiden salajengipun Mbak Riri tembangnya anu ya apa ki gendinge gubuk asmara wae. Ibu Kasmoro. Nggih, langsung didadekke. Di garap hip hop. Heeh. Wis mau nderek apa digarap apa modele. Ibu Kasmoro kok hip hop. Seekor kera. Ayo monggo, penjara. Dik Rere. Ayo monggo, Dik Rere monggo. Yuk, Monggo, apa Pak. digarap apa?